Thank you.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bi zalimi wa akhrijna وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا yeah.
Thank you.
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك
يشهدوا بليالي المولد وطريق النور يبدو بمعاني أحمد وطريق النور يبدو بمعاني أحمد Terima kasih.
Ya Gofar, ya
Tanhalubi
Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Maulaya salli wa sallim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you.
Tambe muri
Nafsu anggara ing pepaesi kepiare donya iri lan meri sukie tangga mula atine padang lan nesta mula atine pedang lan nesta ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sesangu mulia mati ini bagus sesangu mulia mati ini kang aran soleh bagus hati ini karena rasane uga hape kot manjing rasane Al-Quran kodin wahyu minul ya tanpa dinulis dan cepakin ya rudodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan tapi jeroan mukjizat rasul dadi minong kodalan manjingi iman minong kodalan manjingi iman kelawan Allah kang maha suci dekelan solo jangan dilali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa kandha yen iman sabar narimo ngajan pas pa
mikir saking pameran kabeh tinaktir saking pangeran kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja ngesia iku sunae Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor toto dohire ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate lamun palastro ingin kasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah swarga manggone untuk mayite uga ulese untuk mayite ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asya ni wadaraji atfataya jiratal alami ya uhailal ya uhailal judi wal haram thank you.
Alhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa bil aliyyil adzim.